Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani bi ulumi fi amin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bab tibab al-khamis wa nomor 5 wa 20. Bab selawe fi fadilatin nikah dalam jelasan keutamaan nikah. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam manute sapane iku taroka ninggal sapa man atazwija ing bojo mahofatal ngailati krana wedi fakir fale samongko ora ana sapa man iku minah saing golongan ingsun Nabi. Wa hadza utawi iki hadis iku zamun nacat mencela lingilatil imtina'i marang alasan ora nikah lali asli tarki ora nacat marang asale ninggal nikah. Kada kaya iku keterangan fil Ihya dalam kitab Ihya. Kala ngendika sapa Nabi anjing Nabi sallallahu alaihi wasallam atazwiju utawi nikah iku barokatun berkah wal waladu te al anake iku rahmatun rahmat. Fakrimu mongko padha mulyakno sira kabeh auladakum ing anak-anake sira kabeh. Fa inna ikramatal auliyai mongko satemene mulyakaken para anak. Mulyakaken anak iku ngibadatun ibadah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam an-nikahu ta nikah iku sunati sunah ingsun Nabi tariqati tegese dalan ingsun Nabi. Faman mongko isapane wong iku rohiba ora seneng sapa man. Kata rohiba bikasil ghin kelanten kasrah ghine. Ora seneng ngan sunati saking sunai ingsun Nabi. Ae maksude waman uti sapane wong iku lam yurid kang ora ngersakaken sapa man. Ora ngersakaken ha ing sunati falaisa mongko ora ana sapa man iku mine saking golongane ingsun Nabi. Ae maksude falaisa mongko ora ana sapa man iku ngalaman manhaji ngatasé manhaji ingsun atau jalane ingsun. Wa madatu rohiba utawi materi kata rohiba atau kata rohiba pokok kata rohiba iza tangada naliko butuh apa rohiba fi kelawan huruf jerfi fa maknahu mongko te maknane rohiba iku aroda ngarepaken atau keinginan atau seneng. Rohiba fi berarti seneng. Rohibangan berarti ora seneng. La wa idza tangada lan nalika butuh atau mutangadi apa kata rohiba bi ngan kelawan huruf jar ngan fa maknahu mongko utawi maknane rohiba idza tangada bi ngan iku lam yurid ora ngarepaken sapa wong. Sama kaya contoh hunaing dalam kene hadis. Nang ngene faman rohiba ngan rohiba butuh atau dibutuh oleh huruf jerngan maka bisa diartikan ora seneng atau ora kepengin, tidak berkeinginan untuk menikah. Tapi kalau rohiba fi berarti kepengin atau seneng, seneng. Kembali ya. Ini kebahasaan ya. Nah, perlu.
Jadi podo huruf, podo kata cuma beda tambahane. Iku maknane jadi sebaliknya. Wa qala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wasalam. Al-harairu utawi pira-pira wadon kang merdeka jamu khuratin. Harair iku jamak saka kata khurah. Iku sholahul baiti dadi baguse umah. Wal imau utawi budak ndak wadon iku fasadul baiti dadi rusake rumah tangga. Maksudnya piye? Ya menikah dengan wanita yang merdeka, bukan budak ya. Iku insya Allah jadi apik. Menikah karo budak itu jadi rusak umahe. Lah kenapa bisa anaknya nanti miliknya majikannya? Misal. Terus kemudian kepengen golek sing merdeka ngono to. Misal. Dan sebagainya. Samping itu juga ketika budak dinikah ya tetap dia masih punya kewajiban ya untuk waktunya untuk mengabdi kepada majikannya. Waktu ya mengabdi, bukan sudah, tapi memang sudah tidak boleh untuk dihubungi badan oleh majikannya ketika sudah punya suami ya. Tapi kan waktu-waktunya masih banyak yang menjadi hak milik majikane. Ya. Rawang riwayatan hadis sapa Dailami wa Sa'labi lan Imam Sa'labi ngan Nabi Hurairah ta Nabi Hurairah. Wa dha'afa lan nganggep dhaif. Wa dha'afa lan nganggep dhaif ing hadis sapa As-Sakhawi Imam Sakhawi. Etik. Wa qala ngendika sapa Al-Manawi Imam Manawi. Kenapa wanita yang merdeka itu sholahul bait wal ima fasadul bait? Menurut Manawi li'annal ima'a krana sak temene wadon kang budak iku mutabadilatun wadon kang den serahaken kang pasrahan wala khosyata lan ora ana khawatir ora rasa wedi lahuna kanggone imak. Ora ana wedi, ora ana khawatir ngalang nguru dihina ing atase harga dirine imak. Dengan kata lain tidak begitu ya. Tidak begitu ya. Menjaga kehormatannya dan harga dirinya ya. Ya meskipun tetap jaga secara umum ya, secara umum. Nanti bisa jadi ada yang wanita budak yang lebih menjaga daripada yang wanita merdeka ya. Tapi kan itu nanti pengecualian. Tapi secara umum ya, secara umum ya gitu. Ya. Wala khaira lan ora ana kebagusan maujud lahuna kanggone ima. Kalau kayak gitu maka nilai baiknya secara umum jauh kalah dengan yang wanita merdeka. Sehingga tidak baik piko mati nizamil baiti kanggo jumenengaken ya susunane rumah tangga atau bangunan rumah tangga. Syarat ya. Ini tidak tidak baik ya, karena apa? Sekarang gini aja, meskipun bukan budak ya, tapi dalam rumah tangga, ibu rumah tangga itu kerjanya di luar kepada orang lain, kira-kira piye? Anaknya kan kapiran, banyak kapiran. Ya penake. Ya. Nah, terus nanti anaknya kira-kira siapa yang akan ngerumat? Kira-kira. Ya. Kira-kira ya. Secara ghaliban del umumnya ya, secara umumnya. Meskipun ya tidak jarang wanita karir ini juga jauh lebih baik daripada wanita pengangguran, tapi secara umum ya itu
tetap ya kurang ya, tetap kurang. Karena apa, waktunya sering di luar lah. Terus kemudian anak diserahkan kepada pembantu, yang namanya pembantu kan ketika ada duit gitu, ngerora duit dibayar, meskipun dibayar, yang namanya pembantu kan tetap beda ya dengan mengasuh anaknya sendiri ya, kira-kira itu. Oke, lanjut. Wa qala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wasalam. Man utahi sapane wong iku aroda ngersakaken sapa man. Ayalqa yen to tetemu sapa man. Allah ing Allah tahiran hale suci. Mutahharan tur hale disuciaken. Mutahharan tur hale den suciaken. Ae min adnasil maknawiyati saking kotoran-kotoran bangsa maknawi. Falyata jawaz mongko becik nikah sapa man. Al-haraira ing pira-pira wadon kang merdeka. Kotoran maknawi piye? Ya. Misal ketika bojone iku wanita budak ya, ini kira-kira ana pikiran mandan ngresna kepengin nicipi sing kira-kira ya, nicipi sing kudu budak kira-kira ya. Terus kemudian bisa jadi wah ini ganti wae sing wis malah ayam ya, waktunya tidak ya, untuk ngurusi pekerjaannya majikane dan sebagainya dan lain sebagainya. Satu bisa jadi nanti wah bendang merdeka majikane racunnya apa ya misal dan lain sebagainya ya, sampai kira manusia ya, namanya manusia bisa jadi ada. Nah itu kan menjadi kotoran-kotoran maknawi. Rawang riwayat dan hadis sapa Ibnu Majah ngan Anas bin Malik sing Anas bin Malik. Wa makna toharoti utawi maknane toharoh suci. Guna ing dalam kene hadis iku asalamatu selamat minal asami saking pira-pira dosa-dosa al mutangalikoti kang berhubungan bil furuji lan urusan farji ya. Sebab li anna tazwijal harair, karena saat temene nikah kelawan pira-pira wadon kang merdeka iku akwanu luwih bantu ngalal ngafafi ngatasé ngreksa saking zina. Min tasaril imai dibanding bersentuhan ya atau ya kelawan pira-pira imak ya, dibanding hal-hal yang bersentuhan, hal-hal yang berkembang, hal-hal yang nanti menjalar dari adanya wanita yang budak ya. Sebabnya li anna iktifa'an nafsi, krono saat temene ngalap cukupe nafsu bihina kelawan harair ngantola bil imai ninggal golek budak. Paling tidak ketika istrinya wanita merdeka bukan wanita budak, tidak mungkin dia punya pikiran-pikiran untuk mencari istri yang budak. Tapi kalau istrinya budak, ini pikiran-pikiran dia untuk golek istri yang merdeka ya. Bisa jadi kadang kita kepengin ben rada kepenak yang bekerja berkarir istri ya. Istrinya banyak berkarir, waktunya banyak untuk pekerjaan, kadang kepengin golek sing karena ngumah wae ngene, suatu saat butuh siap ngono. Ya sebagainya. Itu manusiawi.
Dan nafsu manusia kaya ngono. Lah makane haroir di sini dianggap lebih ya secara umum lebih apik untuk membangun ya bangunan rumah tangga dan lebih bisa membentengi serta lebih mensucikan terhadap kotoran-kotoran maknawi ya, yang biasa ya, terbersit pada hati-hati manusia ya, khususnya lanang ya. Misal, yang kadang ora wani bojo luwih siji pirung duwe kadang kepengin papat ngono ya. Siji pirung duwe ngono. Wis duwe kadang ya wis wedi ngono. Misal. Ya bihilafil ghaliban dalam umumnya bihilafil ngaksi beda kelan sebaliknya. Beda sebaliknya yaitu apa? Ketika istrinya adalah seorang ya budak, lebih-lebih budak seandainya masih ada, atau istrinya seorang yang ya jam terbangnya itu lebih banyak di luar, ini pikiran-pikiran ngeres tetap mana namanya manusia ya. Meskipun ketika kayak Anda bujang itu pengennya sing istrine iku nanti pekerjaan gajine gede sampean ayam teko ngerokok ngopi nang mau ungkang-ungkang ngono. Nah, itu kan hayalan mu ya. Hayalan MU ini. Bisa. Waqala yang diwasawa Nabi anjing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iltamisu golek sira kabeh rezeki bin nikahi ya kelawan ngelakoni nikah ya. Nanti ya. Oleh sebab itu ya nangene ya. Ya. Kira-kira seandainya orang yang sudah kerja wis barangkali taruhan misal gajinya lebih besar, lebih banyak daripada yang sudah nikah. Nah, ya. Baru kerja, cuma yang belum nikah gajinya lebih akeh, tapi belum nikah. Yang sudah nikah gajinya lebih sedikit daripada yang masih bujang. Kira-kira kumpule duit itu kumpul sing endi? Kira-kira nih. Atau paling tidak nanti bekas uang hasil kerjanya itu wujud yang mana? Ya. Rezeki ya. Bisa jadi malah kalau agamanya ora kuat, si bujang gajinya gede, bisa juga malah gaji yang banyak itu nekakno penyakit ngono. Lah nggo mabuk ngono. Nah, terus nggo jajan ngono piye? Ya kira-kira. Nah ini kan malah bahaya. Satu yang berikutnya kenyataannya. Ya kadang ya memang sekarang kebanyakan sih gitu ya. Kalau urung duwe pekerjaan nikah itu masih ngel-ngel ya. Kon nikah kerja sik kayak nikah. Lah ngopo sih? Malah ya bisa jadi nanti ketika belum kerja sudah nikah, akhirnya kan dia punya tuntutan toh. Tuntutan izin karo mertuane merang sebagainya. Akhirnya kerja paling tidak ya dia berani untuk prihatin meskipun perih hatine ya sebagainya. Dan rezeki lebih terkumpul dan lebih ada wujudnya ketika wis nikah. Ya. Jajal. Dan nikah sik wis sudah mben. Ai atazawuju tegese nikah ya. Nikah. Lefainahu mongko saat temene nikah iku jalibun perkara kang bisa narik lil barakati maring berkah. Maring berkah. Makanya biasanya wong nikah meskipun sithik ya Mas ada bekase ana wujude. Ana wujude. Kira-kira. Karena apa? Kemudian dia kan sithik-sithik latihan ekonomi ya, manajemen ya, sebagainya. Iki semeneh nggo iki 100 dal-dal sakarepe. Ya.
Satu. Nah, ketika kita mulai menghitung mana yang lebih penting dan sebagainya, akhirnya yang sithik cukup. Ya. Lah, dari sithik kowe cukup, suwe-suwe malah kadang sithik iku sithik iso nyimpen. Kenapa? Karena barangkali engko terus kepengin apa pit motor misal. Terus kemudian pikiran meneh iki sithik kalau dentekno misal ya. Mengko ngranake gedhe nyunati utang sapa? Mulai nabung kan ngono. Lah ketika nom iso mbuk entek wis sugajan meneh. Gitu. Nah, itu paling tidak tanda-tanda berkah ya. Paling tidak gitu. Nah, kalau masalah rekoso, ora ana jen ngurip nang donya iki ora rekoso. Karena itulah perhiasan urip donya ya ana rekoso ana penak iku wis kudu. Kalau rekoso terus ya iku neraka. Seneng terus iki surga, kudu donya ya. Donya ya ana seneng, ana rekoso. Ya. Mau takoni kiai gede ya tetep ana susah ya. Senenge ya akeh. Karena bisa manage. Lah iku lah dari berkah ya. Samping itu juga nikah iku jarun bisa narik li rezeki marang rezeki. Bisa narik maring rezeki. Loh kenapa? Kira-kira ya yang umpama duwe anak ya. Anak yang masih kecil iku kira-kira masa rezekine kon golek dhewek. Kira wong tuwa. Dengan adanya wong tua berarti kan rezeki yang ada wong tua kan tambah toh. Meskipun hanya cara penake secara wujud nyata hanya jalan lewat rezekine anak. Kenapa? Karena dia sendiri belum bisa mencari sendiri. Lah paling tidak rezekinya jadi tambahan ngono toh. Karena anak misal ya. Lanjut. Kapan? Tapi soluhat nalika dadi bagus apa niate. Jika niatnya baik. Kalau niatnya ya kurang baik ya itu nanti barangkali bisa berbeda ya. Bisa berbeda. Ya. Enggak. Rawang riwayatin hadis sapa Dailami ngan Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas. Wa fi riwayatin lan ing dalam suci riwayat lil Bazar kanggone Imam Bazar iku ana hadis tazawaju ya'tikum ya atau ya'tiana ananune ora baria ya'tikum al amwal wa fil lafzi arizq ya tazawaju padha nikah sira kabeh ya'ti monggo bakal nekani kum ing sira kabeh. Oh, yati mongko nekaaken apa nikah kum ing sira kabeh bil amwali kelawan bondo. Akan mendatangkan harta. Dari mana secara matematik detailnya urusan Tuhan. Kita tidak usah terlalu detail matematik ya. Karena Tuhan meskipun tidak sekolah Tuhan lebih tahu tentang matematik ya. Nah, kita mono sekolah malah matematik bengel ya. Tapi yang jelas aja Pak, lihat aja. Lihat ya meskipun juga orang yang menikah juga tetap kayak gitu kadang ya ada, tapi kira-kira seandainya tidak menikah malah tambah mbuh kan ngono toh, tambah mbuh coba terus wah nikah rekoso lebih rekoso ora nikah malah lebih rekoso ora nikah. Wa fil lafdhin ing dalam lafal ya dalam redaksi hadis lain tazawwaju yatikum arizqa rezeki. Oh salah. Fafilafir dalam redaksi lain arizku yazdadu bin nikah. Arizku te rezeki iku yazdadu dadi tambah-tambah apa rezeki bin nikahi sebab nikah. Nah, ini nikah ya. Lah bagaimana ketika wayuh apakah terus rezekinya tambah? Ya mbuh yang jelas masalah tambah ya rezeki tambah tuh tidak ngerti kalau tidak bisa manage ya hancur malah ya wis izin dhisik
nanti lorone ngosek. Ya, guys. Lah ini nanti saya rasa ini nanti sesuai dengan apa yang disampaikan dalam surat Nur ya, ayat berapa 31 ya. Wangkihul ayam minkum wasalim batikum wa imaikum iyakunu fuqara ayyuhnikumullahu min fadlih. Ya. Wallahu apa kayak? Terus apa? Kali. Kayak terus kemudian wal yastafil ladina lain sidu dengan hatta yuniyahumullah. Kalau memang urung duwe biaya untuk nikah ya istilahnya jaga. Wal yastafil ladina lain sidu dengan hatta yuniyahumullah sehingga berkecukupan. Tapi kira-kira sudah ora iso ngempet ya daripada bendungan dijebol sudah nikah wae. Ya Allah kalau niatnya apik Allah akan membantu. Dan Tuhan tidak pernah mengecewakan hambanya. Tidak pernah. Ya. Yang penting kita juga berusaha jangan mengecewakan Tuhan dan jangan mengecewakan Tuhan kedua yang menciptakan istrimu, apa? Mertuamu kan atau itu kan Tuhan kedua toh. Ya. Ya. Jadi nikah ya. Wa qala ngendika sapa Nabi anjing Nabi alaihi salatu wassalam. Ya. Manutai sapane wong iku tazawaja nikah sapa man ya faqat a'ta mongko temen ora ya man tisane iku tazawaja nikah sapa man faqat u'tiya mongko temen den paringi sapa man nisfal ngibadati ing separoning ibadah. Kenapa? Karena ibadah sebagiannya ini pada urusan jaga verji ya. Jadi jaga bolongan ngingsor dan jaga bolongan dhuwur. Lesan mulut ya sebagainya. Lah yang ngingsor wis mulai kejaga. Rawang riwayatan hadis sapa Abu Ya'la ngan Anas yang Anas bin Malik. Wa hadza utawi iki hadis tentang man tazawaja faqat utiyani swal ibadah iku hadis matrukun kang den tinggal. Lah hadis matruk itu siapa sih? Wa huwa hadis matruk iku mahadis tafarroda kang dhewe diriwayatihi kelawan ngriwayataken sapa wahidun wong suci wa ujminga lan disepakati apa ngala dha'fihi ing atase dhaife hadis yang hanya diriwayatkan oleh perorangan ya, yang sudah nilainya lemah. Kemudian hadis itu disepakati dhaif karena beberapa hal bisa jadi nanti ya seorang diri kemudian bisa jadi kurangnya dobit dan sebagainya nanti dari rawi bisa jadi karena terputus dan sebagainya. Ya itu nanti yang perlu dipelajari lebih lanjut oleh ngulumul hadis ya. Wa qala lan ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi yang alaihi salatu wassalam sirarukum utawi seelek-eleke sira kabeh ba'du sirarikum uti sebagian elek-eleke sira kabeh sebagian yang paling jelek di antara kamu sekalian iku ya al auza ya ngain za alif ba kum ya iku lang uzabukum bujang-bujange sira kabeh alias wong sing bujang ora gelem nikah ya repote meneh ora gelem bujang ora gelem nikah ngecer ngene kira piye atau nge-grab ngono ya misal ya lah kalah repot meneh ya nge-grab ngono nge-grab wis membayar piro rampung wis ngono ora urusan ora nang mbah motor ngisi bensin sebagainya misal rawang riwayatan hadis sapa Abu Ya'la wa Tabrani wa Ibnu Adi ngan Abi Hurairah saya Abu Hurairah wadalika utawi ikulah bujang iku welek iku li'anahum karena saat temene menungso iku laisa ora ana lahum kang ngene menungso
apa afrotun ya. Pira-pira ya dalan PPK yuhayyiuna kang padha nyiapaken sa menungso lahum kanggone uzaba ma ing perkara yahtajuna kang butuh. Oh salah lianahum karena saat menungso laisara gati menungso apa afrotun ya pira-pira anak kang disiki ya. Anak yang mendahului yuhayyiuna kang nyiapaken sapa afrod lahum kanggone menungso ya menyiapkan ma ing perkara yahtajuna kang butuh sapa menungso ilahi marang ma fil akhirati ing dalam akhirat ya. Yes. Lah seandainya nikah punya anak dan anaknya tidak ada yang mati gasik bagaimana? Paling tidak ketika kita sudah mati anaknya paling tidak ya ketika kita ajari dan ngerti ilmu agama paling tidak dia ikut mempersiapkan mendem jero ya ngangkat dhuwur mendem jero alias dengan apa ya ngirim donga ali nambahi kan ngono nambahi amal-amal yang kita belum melakukan dia ngirim paket nah, sehingga bisa kita persiapkan untuk bekal kehidupan akhirat nanti. Iku fungsine duwe anak piye. Lah ketika orang duwe anak amale sithik piye? Ya wis, sapa siap dongakna? Ya ono sing kelingan, yen ora ono. Lah iku maka nikah wae. Waqad nadoma lan temen gawe nazam zalika ing mengkono ya ya syirarukum uzabukum sapa Ibnu Imad faqala mengko ngendika sapa Ibnu Imad syirarukum uzabukum ja'al khobar ya, aradhilal amwal ya uzabul bashar aradhilal amwat ya syirarukum utai saelele sira kabeh kang uzabukum bujange sira kabeh sampai mati bujang ja'a istaqqa pal khobaru hadis aradhilal amwali hale nyatakaken asor-asore wong kang padha mati iku uzabun nasi pira-pira uzabul basyari ya bujange pira-pira menungso dibujang. Apakah hanya untuk laki-laki? Saya rasa juga wanita. Nah, terus bukan berarti nanti kalau kita tidak nemu-nemu terus yang penting bolong ya enggak. Kalau diusahakan lah Tuhan itu menciptakan kita, saya rasa tidak mengabaikan pasangan kita. Cuma di mana kita yang tidak mau nyari atau bagaimana ya? Mesti ada pasangan. Gelem golek apa ora gue. Nah, karena kan Tuhan kan menciptakan apa yang di dunia kan selalu berpasangan toh. Mosok kita ndak ada pasangannya. Ya. Oh no. Tapi ojo terlalu keduren oleh pasang tarif. Wa qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Syirarukum utai saelele sira kabeh iku uzabukum pira-pira bujange sira kabeh wa radhila mautakum utai luwih asor-asor atau luwih ina-inane wong matine sira kabeh iku uzabukum wong mati kang bujang sira kabeh. Rawang riwayatan hadis apa Imam Ahmad ngan Ngatiyah bin Bushair Ngatiyah bin Bishr Ngatiyah bin Bishr Bushair ya habis domi muwahadati kelawan didomah bak kang den titik siji wasukunil Bushair ya wasukunil muhmalati lan den sukun sin kang ora ana titike Bushair ya bin Bushair
Waqala ngendika sapa? Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Sira rukum uti saelek-eleke sira kabeh iku nguzabukum bujange sira kabeh. Padahal rok ngatani utawi salat rong rekangat min mutaahilin saking wong kang duweni bojo utawa keluarga. Ae mutahidun wong kang gawe ahlan ing bojo ae zaujatan bojo. Jadi salat 2 rakaat dari orang yang punya istri iku khairun luwih bagus min sabingina dibanding 70 apane rokngatan rokangate min ghairi mutaahilin saking wong kang ora duwe bojo. Makanya sama aja ngalang-alangan, wah saya ibadah kayak bojo urung salate sithik. ranking sithik. Ya. Belum lagi ketika nanti dua anaknya dididik sing apik. Ya. Nah ini anak-anaknya kan menjadi royalti toh. Royalti. Makanya akeh anak ngriso ngopeni. Ngopeni masalah udah mengerti wae karo mulang agama. Masalah rezeki urusannya Tuhan. Tuhan tidak mengabaikan seorang ya makhluk pun tanpa rezeki itu tidak ada. Yakin ya. Rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa Ibnu Adi. Ngan Abi Hurairah sing Abi Hurairah. Wa hadzal hadisu tawi ke hadis iku yahtamilu mungkin atau member apa anal murada sak temene kang dimaksud bihi kelan hadis iku atarghibu ndorong atau nyemangati cara bahasane sampean ngompori ini ya. Ngompori fitazawuji ing dalam nikah, ngompori ben semangat nikah. Lal hakikata ora ing dalam hakikate. Secara hakikate ya tidak ya sama. Tapi paling tidak ya nanti bisa juga memang iya ya lebih baik dari yang dari 70 yang belum nikah. Karena apa? Sholat juga bisa menghindarkan godaan yang banyak, kalau dia tetap masih bisa mengesampingkan, berarti kan lebih gede lah. Baik. Kada kau yaku keterangan bahwa yuhtamal anal murad at-targhib fi tazwij. Tapi mungkin hadis tadi itu sebagai dorong atau penyemangat agar sampai ndang bojo. Afada faidah hidayah sopal Ngazizi, Imam Ngazizi. Yang menurut prediksi Imam Ngazizi. Wa qala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Ma'at ngamat. Oh, sisi. Ma'at ngamat zaujatuka fahuwa laka sedekah. Ma utawi karena panganan ya, yang dipangan sih. Mosok mangan perhiasan kan ora ya. Ma uti panganan at ngamat kang mangan sapa zaujatuka bojone sira. Fahuwa uti ma at ngamat zaujatuka laka kanggo sira iku sedekahun sedekah. Nah, ini saya tidak ngerti tapi ada menurut saya ada ihtimal ini jika yang dimakan memang hasil nafkah sampean kan sampai menafkahi. Nah terus kalau dia makan hasil sendiri bagaimana? Ya ada kemungkinan sama-sama nanti timbal balik. Tapi yang paling pokok saya rasa itu karena kewajiban nafkah ada di ya suami, dan ketika suami memberikan nafkah maka secara otomatis nafkah yang dimakan kan
hasil jerih payahnya, maka wajar ketika sedekah. Oleh sebab itu maka ya, ketika kita belum punya kelebihan dari nafkah keluarganya, ya, kita belum begitu dianjurkan sedekah keluar. Ya meskipun sedekah keluar juga boleh, tapi juga nanti bisa jadi sedekah keluar juga tidak boleh. Ketika apa? Ketika kita sebenarnya untuk nafkah keluarga belum cukup, kita sedekah keluar, akhirnya keluarga kekurangan, maka jadi tidak boleh. Karena kita meninggalkan wajib, mendahulukan sunnah, kan gitu. Di antaranya. Lah kenapa kemudian apa yang dimakan oleh atau dikonsumsi oleh istri Anda ini menjadi sedekah bagi Anda? Karena Anda melakukan kewajiban, yaitu memberikan nafkah kepadanya. Maka wajar jika ya, Anda memberikan nafkah, kemudian dimakan, maka Anda melakukan kewajiban. Ketika melakukan kewajiban, maka tentunya Anda mendapatkan pahala dari gugurnya kewajiban yang menjadi beban Anda. Maka itu ganjaran koyo sedekah. Maksudnya inawa ya, lamun niat sapa wong ha ing ya sedekah fil kulin sakabehane, kama kaya keterangan kaya kang batesi hu ing mak sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khabari dalam hadis as-sahih kang sahih. Ya. Batasan yang diberikan Nabi ya biqaulihi kelan ngendikane Nabi yahtasibuha hale ngalap ganjaran sapa wong ha ing nafkah sedekatan ing ganjaran sedekah. Ketika memberi nafkah dia diniati sedekah. Atau paling tidaklah menggugurkan kewajiban lah ya. Rawang riwayatan hadis sapa Ahmad bin Ahmad wa Tabrani ngan Mikdam saya Mikdam bin Ma'di ya Ma'di Karib ya. Bisnadin kan sanad sahihin kang sahih. Lama fi riwayatin dalam suci riwayat, dalam riwayat lain dijelaskan dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Ilahir dinarun uti sak dinar anfaqta kang nginfa'aken sirahu ing dinar fi sabilillah dalam bela agamane Allah. Ai fi mu'natil ghazwi ing dalam kanggo ragat atau biaya perang. Au sabilil khairi utawa ing dalam dalan-dalan kebajikan. Wa dinarun lan dinar anfaqta kang nginfa'aken sira ing dinar fi raqabatin ing dalam kanggo merdekaaken budak. Ae fi iktaqiha tegese ing dalam merdekaaken budak. Wa dinarun lan sak dinar tasoddaqta kang gawe sedekah sira bihi kelawan dinar ngala miskin ing ngata miskin. Wa dinarun ta sak dinar anfaqta kang infa'aken sira ing dinar ngala ahlika ing atase keluarga sira. Ae nafaqatan tegese dadi nafaqah nafkah ya. Nafkah wajibah tan iku wajib sisi anfaqta nafaqatan wajibatan kang wajib au mandubatan atau nafkah sunah iku a'dhamuha luwih gede-gedene infak. Infak tadi anfaqta fi sabilillah, anfaqta fi raqabah, anfaqta ngala miskin, anfaqta ngala ahlik. Maka yang menempati pahala yang paling besar adalah anfaqta ngala ahlik. Ya. Itu ya. Ini. Lebih besar apane ajron ganjarane. Alladzi yaiku dinar anfaqta kang nginfa'aken atau nafkahaken sirahu ing ladzi ngala ahlika ing atase bojo sira. Maka jangan wah kayak bojo kalau tambah pelit ora tau infak ora tau sedekah. Yo. Bojone dinafkahi ora nafkahi, wis sedekah terus. Ganjar lebih gede, ngono. Kayak Samsul bar bojo lah. Ora tau nraktir atau gratisi. Dah, Samsul punya bojo, nafkahi dia bojo nafkahi udah lebih besar pahalanya.
Misalnya. Ai 5 krono ana hubungan atau ana makna ya kena fihi kang tetep ing dalem ya allazi anfaqtahu ngala ahlik opo min silatirahmi saking nilai nyambung perseduluran. Loh, bisane lah coba. Kira-kira ya. Sampean sama ya sing tangan Aris apa Zeni ge. Anda dengan keluarga calon istri Anda wis kenal lho dong. Burung. Nang ndi berarti? Lah kemudian urung kenal, kemudian kenal ya terus bojo kan dadi ini hubungan silaturahim loh. Lah seandainya kemudian setelah orang kenal jadi kenal kemudian putus karena cerai, kira-kira piye? Silaturahim kan hilang toh. Dan maka ketika dinafkahi sehingga orang jaluk cerai, berarti kan ada nilai memberi nafkah, ada unsur atau ada nilai mempertahankan silaturahim loh. Ya. Misal diantaranya gue belum lagi untuk apa bisa jadi ada nilai meneh mengurangi jumlah bertambahnya janda atau dinafkahi lah ngapa sih lah ora dinafkahi terus cerai kira-kira golek meneh nemu apa ora apa kaya ngono. Rawah riwayatan hadis apa Muslim ngan Nabi Hurairah sa Ibu Hurairah. Faqala ngendika sapa Al-Qadhi Hakim Al-Baydawi dinarun utai kata dinarun iku mubtadaun dadi mubtada. Berarti ini cara bahasa Indonesia dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Susunannya ada berpola apa? DM diterangkan dan menerangkan ya cara pola bahasa Indonesia. Kelingan? Hah? Kelingan ora tahu anu pelajaran bahasa Indonesia ora? Nanti kan ada pola DM dan pola MD. Pola DM diterangkan dan menerangkan. Nah itu nanti dalam susunan bahasa yang menerangkan diterangkan itu mubtada khobar. Yang biasanya. Nah kemudian yang pola menerangkan dan diterangkan ini pola cara bahasa jumlah fi'liyah. Misal ja'a zaitun, ja'a kan menerangkan Zaid toh. Zaid ja'a teko sapa Zaid. Nah ja'a itu menerangkan anane Zaid. Berbeda dengan ya misal Muhammadun naimun. Muhammad ngopo? Naimun menerangkan Muhammad turuan ngono. Apa nae? Urusane canahu kok. Ya. Bedawi. Mubtada anfaqtahu utai kata anfaqtahu iku sifatun dadi sifat. Wa jumlatu a'dhamuha ajron ala di anfaqta. Utawi jumlah kalimat a'dhamuha ajron ala di anfaqtahu ala ahlik iku khobarun dadi khobare mubtada. Khobar mubtada ya. Bab nikah rampung. Bab nikah semono nanti ya. Kita lanjut. Season apa wae? Rojak ya pinggir rampung ya. Gara gitu kita nanti bersambung ke bab rojak, melanjutkan bab rojak. Alhamdulillahirabbil alamin.